Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawa. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul mitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat mbok ngin. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wes ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekno bojomu ae. Dikit tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rongsak. Kene ra awakmu lah aku moh ngambung. Ojo mateni pasarane perawan yo, Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Masa angger muni janda semakin di depan. Tara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok. Diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Rusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe lho. Hidup rondo. Ojo ngono to, Mas. Janda beneh lho. Ayo, Dek. Cinta rondo sing kae. Pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Dene wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh, iya. Upamane tenggene kula jendela, Jendela, meja, meja, sega, sego, kontal, mencolak. Biar blusukne inyong ya. Kuwi inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane Ya nggih. seneng sih kayakku. Sing blusuk mau tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk kuwi nyenengake kayak. Halo saya elek-elek yang saya hormati. Eleke tapi manis. Aku pengen takon ya. Gaya arep takok dadak nyak elek barang. Aja marah, aja emosi sik to, aku tak takon sik. Iya arep takok apa? Kowe nek tuku katok dalam kurung sempak. Nyapa? Kuwi awetmu pirang tahun to? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku ki bare ndek ini tuku sempak ki. Bare ndek ini ya. Iya. Tak dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye? Aku meteng, Mas. Nah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan, Mas, mosok aku acting. Lah kok wis mbok tes kehamilan kok iso meteng. Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, gak terima meteng, muteng aku. Alah paling kok kaya meteng karo Wito kuwi. Kok sok karo Wito to, Mas? Mas yo karo sampean, Mas. Sampean tok sing maju liwat sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki utangku kok Ngisi yo dintoke meh kok bingung. Ayu tapi ra ndi bojo, beyuh leh melase. Yo
Wong truk kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo truk. Penting sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yen nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting tluwe cek murah-murah gitu. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki cek disilih. Sedelono pira entuk tak cakok yo rumah sak kok grek jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki nggih filter. Jane ora filteran yo blegadus aku. Makanya aku ki filteran barang blegadus ora nek ayu. Endak sak menika ning lek ora di bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Bojo banter-banter cacahku rumah sak. Lah aku mau piye mbok pek? Aku contohnya mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. lah Apa kowe mlebu saka sapi tank? lah awakmu lala di ngenane wong lanang kok ya iso lah iya apa ora kok nek wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek ngene iki apa Saiki padha-padha wae. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok gak endi? cepete lawang ya nek Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. iya Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. iya Jangan malah duwe aku kroto. Ora enggak aku ning omah iki. Kroto. cukup Lah yo mbah wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal di saulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol lho. Aku ki ora. Aku ki bare ndek ini tuku sempak ki. Bare ndek ini ya. Iya. Tak dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono iki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Kowe mudeng ora pertanyaanku ki elek-elek ya. Aja wis elek gak mudeng iso tak mod dasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan wawet wi, kowe arep polah kaya apa gak bakalan jebol. Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku gak gandeng, Dek. Lah kan sing seneng kowe aku ora. Dek, dhewekne kopi ndang. Kok saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah kowe iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget saponono beres ono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangan dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Ora jane kowe iki nyapa? Dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahe dadak bonceng karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya lah wong kowe sing ngimpi lho aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. ora sida Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. ya koni ditelepon ora diangkat-angkat Kare budal ngenteni raimu tak iki. ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu Apa aku sing budal OTW iki? budal dhewe kono Mari mangan gaji korban. Rasanya awak kudu ngamuk-ngamuk pikir. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niku guru entuk tengok-tengok. Pak! apa Wong lanang aja gundulu nang jero omah kok entuk jero suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau dolakan abane melung-melung kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok ning jero suwal. Brambang, bawang, lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudhun gerak karo suwal ngene iki. Wong lanang ki budak-budak megawe ngono kuwi lho. Damar gawe apa? Iso meneng wong lanang takon gawe apa? Kok lanang kepun gumatang ngono lho gawe kono lho. Nonton macan utawa dulang-dulang ulo kobra ngono. Iso wong lanang lho takon gawe apa lho. Iya iya.
rondo sampean kok cepet mudar lho ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to aku ki pokoke love you sak kebon tenan ya, tenan. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak bedal ngarit sik ya, Mang. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Dek, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anak wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan apik akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit. Ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah nek ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Ah, piye kuwi? Sing ku arep goleki apa nyalek? Sampean ki yo ngono. Wis ero nek aku gak duwe apa-apa. Kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan sidane dikepruki bojoku. Ya iya karo dene adol ngono kuwi ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus. Padane bakul sego goyeng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon Pak Don. Iya. Pak Don, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal enak aku rung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kental aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi bangkrut jadi kudu senyum saidik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep. Mak Nur, apa bener bahasa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Was sing sae. Iya, Mak. Was sing sae. Iya, bener ora? Was sing sae. Beras sing apik. Iya, beras sing apik. Was sing was beras was. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Was ingkang sae. Apa nek to? Lah Nini karo nunuke ayu ndi? Jane ayu Nini. He, tapi nek calanang dolan sing digolek ora Ninike, Mbak. Sing goleki? Nunuke. Padahal ayu Nini. Tapi wong lanang-lanang nek dolan sing digolek ora Ninike, Mas. Apane? Nunuke. Nunuke sapa? Nunuke bojoku to.
Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Yo omong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau uruh nggonku ya? Komune elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah terah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya apen bully aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anja. Bangsaku, contohnya mbok kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenekne bro. Lah iya apa ora? Kok kene wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya nek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe mek iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok nang ndi? Cepete lawang ya nek. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Lah iya, kuwi jenenge kroto. Iya, iya. Kroto makanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah duwe aku kroto. Ora enggak aku ning omah iki. Kroto. Cukup. Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to, Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe aku ora. Mangan ini ngombe ini wetan jahe feeling rasane lali Bayo. Apa ki? opo melo-melo bae Iki apa ki? rahasia melo bae memang sampean roda Iki kira ada bentuk-bentuk sing aneh nek ngene iki biasane ngene. aneh piye Sing tidak bisa dilupakan ki mesti para ya bentuk-bentukan sing nyeleneh ngono kan. ngawuran Gak suka aku ngene iki ya, gak suka aku nek mbok gawe-gawe tekan kene. lah aku suka Manor sing ayu. Gak sadar toh. Arep takon, pikiran mateng kuwi dikukus, direbus apa digoreng?
Bangetan piye mak ngerti apa ora? Disangrem paring ngono terus diumbah uwop yo sangrem maneh. Umbah maneh uwop yo sangrem maneh. Aku yo ngantek-entek pikiranmu gitu ya. Walah ruwet banget jebule ya mak prosese. Sosone lho kok kepikiran bareng. Pikiran mateng digodhog, direbus, apa digoreng. Iki jane kehidupanmu ki penuh dengan tekanan batin. Tekanan ekonomi mak. Sosone lho gak suka aku ngene iki. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapa lho biayaan karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa ro iki nek awakmu kaya ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing nurutne jarekku ndek iki semangane sapa? Lah yo apa ume? Kenapa kok sosis lho ndek iki jare. Lah yo sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Lah piye? Pemaksaan ngoten niku namanya. Aku tekok lho. Ah wis mboten saksian ndak kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh, saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh, kowe iki nek gajul kowe iki gegedan sikil kok tin. Kok malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik yo, balik. Ndak. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Cuacanya wadem, enaknya nyapo ayo. Adem-adem ya enake ijlik nih. Ayo nyapo enaknya. Ijlik Bakso, enaknya bakso. enak apa? Ya enak ijlik kuwi. Pikirannya rasa kotor ae. Lah piye tara ya cocok karo hawane lho. Rasa kotor ae pikirannya, enaknya bakso. Ora ya padha ae. Padumu kowe mancing-mancing lho. Wong kok pikiran kotor ae. Bakso, ayo bakso yo, bakso. Lakter ya. Wegah nek ijlik gelem aku. Ayo tuh bisa naik. Ojo to, Dik, aku wedi lho. Masa kuatir. Aku wedi nek ketagihan. Wis to jalan penak. Iya ngerti aku nek penak, tapi besok ae to nek dhewe sah. Halah, pada nunggu sah barang. Ya nek sah kan sahdu to, Dik. Podo ae lho. Wis to, besok nek wis sah awakmu njaluk sedina 9 lho pangkat tak turuti. Hele, sing los ae lho. Kowe pengen tak sayang apa tak kasari? Yo disayang kok, aku mau mbok kasar. Kok malah kelingian? Pengen gawe hati apa emosi? Aja muni ngono to. Aku wedi nek mbok tinggal. Ayo toh. Aku janji ora bakal ninggalin kowe. Ya wis, ayo. Tapi engko oleh nyuwun neh ya. Rumah samu. Rasane manggene ngendi? Lho, wong lanang angkat-angkat sembarang rasa. Beras. Watu. Terus Lho sembarang. Alah Kayu. ning ngendi-ngendi Mas jenenge wong kuwi panggah rasa wong wedok. Lho, kok iso lho? Wong wedok kuwi nggawa gunung loro ra tau sambat. Wong lanang nggawa ndok loro titipne manuk. Dek, aku njaluk tulung Dek lagi Dek ning. Nah iki aku ngiwangi kowe Dek, nah iki aku. Aku njaluk tulung iki. Mulane martabate wong lanang iki Dek. Harga diri Dek masalah. Apa-apa jaremu rasa ndi? Wong wedok rasa nggawa gunung loro nyanti-nyanti tau sambat. Wong lanang, nggawa ndok loro titipne manuk. Alah tetep rasa wong lanang. Kok iso? Ah dibleki gunung loro kuat tok. Iya, malah kau weri ya. Teruntuk bapak-bapak, mas-mas, pakde-pakde, om-om dan semua KB yang merasa lanang. Kowe iki ngomong ora nek komane ngalahne mercon ya. Perlu dipahami dan dipersiapkan Apa? bahwa jika Anda menikah, tandane awakmu siap orang duwe duit. Lah wong direwangi nyambut gawe budal esuk mulai sore kok iso ora di duit iki lho. Karena uang suami adalah uang istri. Lah nek carane ngono ya bubrahne tatanan lho. Sementara uang istri yang dipakai suami adalah hutang. Lah wong rabi pengennya urip bahagia lho. Lah kok malah menderita. Mending ra rabi. Anja. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang. Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet
Terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sing pake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mbok dolan to, Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to, Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Iya to, Pak. Aku dadi stres ngomong karo bapak ki. Ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang melek kualitase. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau urung nggonku ye. Kok muni elek iki. Wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Buang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah street engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah tenan iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Lanang-lanang kecil. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los Anja. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Tak sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kok cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung latih model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas? Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui 3 warna. wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jaran. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan.
Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu apa? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek mentok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ayo. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng rupiah kok malah aku waduh. Wah, bingung Pak. Wegah apa? Ya gelem. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warnane koneko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jarang. Lah iki pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu. Iki ya triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Suwe ora jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe, Bu. Males nyambut gawe kepingin soge. Yo gak iso le. Ndek kene iki nggene pelarisan, pengasihan, lentrek, puter geling. Lale soge tapi gak nyambut gawe. Gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki yo nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda gendino ngene-ngene. Melekan bengi kaya apa ya golek duit dapat Bunda iso ya Bunda lapo buka praktek perdukunan meneng-menengan Bunda turu-turu duit teko dhewe gak iso le ngene kule kudu kerja mulai wis kerja nyambut gawe Bunda iso ngekeki pelarisan ya terus kan iku rupamu kaya juwet gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki suram iki Indonesia lah kok ngene kabeh pemudae kerja iki tak delok iki duwe bakat ya kecepatan tangan nyopet gelem nyopet Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse lah bakule tampung kok ngamuk-ngamuk piye Mas Anu Mas tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo lah nopo to Mas kok takon omahku barang iki apa cici tak iwangane bakul tak iwangane ngeplaki sampean lho lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku iki wong takon kok malah kok cek sadar ngono sampean iki wis sakjane salahku apa to malah aku tuku sampo merek Sunse kok iso kuwi ngono mareke Sunslick ora kok Sunse ngono ora oh alah beda to Mak tak kira iki Sunse lah untung ya Mak ya lah kuwi untung ora digrebek wong akeh ya wong yo ora ngerti kok Mak Sherlock Mas Sherlock saiki tak gepukane sisa-sisa sampean karon cek sadar. Kowe ngerti enggak kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa Pak kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali ya di sama Abang. Ah, wis ngerti kan gue Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? Ya kaya lah. Wis diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wis diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wis diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa Dek?
kesengsaraan rakyat. Dik, nek awakmu diwehi nikmat no piye? Tiga nikmat tak nikmati, Nek diwehi cobaan, tak lakoni. jingkas. Nek diwehi aku, Tiga sampean, tak syukuri mas. yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Iya, lah sing ngisor piye? Ora harus sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek nurupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warnane neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu kowe nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah iki pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep teko apa? Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rak ya padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulane terus gawe neng omah? Lah iya. Kok kudu neng warung? Lah nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh mbagekne ki nyenengke ngono. Monggo Mas diunjuk kopine. Lah nek nang omah ngelungne kopi ngene karo nyentak. Endi iso rasane kopi? Ya pilih nang warung. Anjay. Aku ora butuh gondomu Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi ki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Taombe uyon. Bi, basa Jawane angin puting beliunge apa? Aku ki wong Jawa Ero aku nek wong Jawa makane tak kei pertanyaan kuwi. nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Nek sampe gak iso, jangan sebut namaku Ula paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya, puting. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng. Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ronda ya diopeni to Mas. Ya diopeni diragati barang piye wi. Ora mek dilarang ya lho. Nemu karo kondi wi, kaya roh-roh. Nek sekirane ora kuat to. Mundur. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liyane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke kan piye? Lah kuwi parkiranmu piye kok antri barang. Lho kok jaran. Puting. Lah nyapa bingung. Lah nyapa nggonmu mbok inceng.
Puting kuwi pentil. Iso no lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliung apa? Beliung kuwi beliung lak sing muter. Yo, jang gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter, Mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anja. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis lho kok cewek-cewek. Kok cewek-cewek ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo blusuk rono. Anja. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beten artine. Kok iso ngono? Umpamane ya contoh. Jeru apa? Dalam lek tambahi ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambahi ka garuk kukur. Wis beda. Turu. Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko. Sing dikeloni bendino kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngene drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enek bener nek ngono kuwi. Iso entek-entek iku. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Tuku kathok kleru klambi, ditumpaki tok ora dirabi. Kathok bolong dicokot biawak, bojone uang tumpakane penak. Basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Asale ora aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok irung tukul. Dikerok apa? Ayo ben. Wis tuwek Mas anakku siji, mosok trimar kok kuwan kawin tok kowe. Ya apa-apa to yu lagi anak siji lho, isih ger pokoke. Ki terus piye nasibe kok aku sampai mlendung, sampai aku meteng di luar nikahan ke sak menika. Mondong meteng yo wis to, kok ribet-ribet mayu to. Apa kata netizen sak menika? Yuk gimana sapa sing ngawini? Halah rasa, ngene iki sementing kan padha penake. Berarti dhisik masak menika bareng ngono kawin ki sak puasmu sak losmu. Oh ngono ya berarti ra bisa. Di wong lanang kok senengane kuwan kawin kok dikon jawab ra gelem. Ya wis lah ngono ayo ra bisa. Sak tak betaku wis kembut-kembut. Boten pareng Mas. Malah males kaya ngene bokok jarang lamae. Ndang balik to Bi, ndang tak halalin. Cangkeme garangan sing kakean ngombe kopi cup. Mbok halalin emang aku haram ta selama iki, he? Yo ae dhewe ben duwe ikatan sah ngono lho. Kok aku tak menikmati masa rondoku yang sedang naik daun iki lho. Lah rondo ya ono yaene ora yo kesel apa piye? Engko nek wis kesel ngerondo aku tak rabi neh. Repot ta ya. Ya wis nek ra gelem tak golek rondo liyane.
Terus aku nunggu nang ndi, Mas? Nang pantai. Nah, lu gue. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Gak ngopo nek suwe-suwe. Mengko ndak masin. Wis ben, malah ngawi. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Anja. Ya terus opo wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa opo? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini, Papi? Lah napa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Aku dulu nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Terus sing jenenge laki-laki perkasa ya apa yo terus banyu nutul rono rene ngono yo. Becek banget loh kamu ini. Malah pipi. Serai senaro tato sing gambar kodok kuwi ya. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa nang desa nyewa bojone wong angel ya? Ada rumah aku Pak Globok jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapane ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sok ngerti kok. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa pikir kowe kok seru masaku kok glogok. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapo ora mbok sewa. Ran glogok. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa Papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun Papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Ya terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini Papi? Lah napa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak emane-eman to manggonku. Aku dulu nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Terus sing jenenge laki-laki perkasa. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Lu kalau banyak bisa sumpah bisa itu. Uang nggak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kalau misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndok garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis goni garing iki masih sok guwak pangan misan dimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Kok usah marung kira mati 20.000 kuwi ya lho. Oh iya wis nek omah. Engko budal karaoke lek misale enek info londe lanang sing terbaru ya aku balik esuk. Lah awak rekan motoran po arekan nggawa Honda JC. Lah sesuk tak gowo sama kok misale ngene dolan ngene kaji kadring kok nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Golek gak ndoro rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya, mah, hati-hati ya. Ya ngono. Ngene. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota singkatno.
Wong bendino mbok pakani singkatan ae warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere ning arep wetenge ning mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anja. Malam Sabtu. Lah malam apa? Iku malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Is, aku wayah jatah gak aku yang lali. Iso lali, ora memang lali kok ya ngerti ku keling aku dino Setu kok. Cuma ndengi lo, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah ya ora penak ora mangkat. Gak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk mana tak tok ben bundra. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben gak iso jatah rono rene. Ih, awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Ngapa to Mas kok hewane kok lemes men klentrak klentru. Alah bangke. Kesel. Semrawut nek pikiran. Nimet apa cita? Ngeleh. Tak gawekno sego goreng apa mie? Mie ketok enak Dik, cocok. Tapi nek cocoknya kurudan ini ya sego goreng. Ya wis ah, sego goreng gak apa-apa. Nek gawekno. Tak gawekno sik ndani. Yo nang cepet. Gawekno cepet. Tapi ya kuwi ngobengi aku julali ke jatah. Alah, nek masalah kowe njal jatah ping 3 lho. Aku tangga siap melayani, Dik. Wis tugasku. Gas pokoke. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun kuwi sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Selosno. Aja sampai leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-matengnya to, wis enak-enake iki pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Gendine jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Gini uyak-uyak ben ora kena hipnotis kowe. Ki sempakku dikenekne ya. Engko maskeran. Maskeran iki ngerti enggak, Pak? Pak, maskeran iki sempak iki kudu digawe iki engko. Iki penghantam penghilang hipnotis. Dadi hipnotis, sihir, dukun, santet barang engko iso kalah karo iki, ha? Paham? Pak, eling-eling. Ini uyak-uyak engko ya. Wape gawonen pokok aja kucing. Ya, wong lila, tetelen kok. Lemari, mari ngono terus keteke, ulone, bitike, wedhuse kabeh kon balik. Sing penting sampai kandangnya kucing kon balik. Sing penting aja kucinge. Wong lila, aja lali budal ya. Lek ngene uyak-uyak karo maca mantra, ya. Pujo pajapu taine ngasu, DPR sing ngusi aku motane budek karo bisu, ya. Eling-eling, ya. Wis kintang budal. Kesempatan bersepisan iki kok iso men lho. Tapi eling-eling ya, eling-eling Pak, marine lek budal, eling. Sangat gak cinta sama mbak aku sana. Mas, bosan gak mbak aku tau isan. Jujur loh. Lah terus ki apa hubungannya to, Dik? Pamitan kerja karo ora cinta. Biasanya sama ini dek, ayo tuh mie ayam. Kok ki takjak, nggak mau tadi takjak, ayo. Lali. Lali. Sama ngerti, aku senengan mie ayam sama lali. Wong lali ki wajar to, Dik. Wong lali ki yo gaweane menungso. Mas gak cinta mbak aku, sama gak cinta mbak aku. Tuwek cinta-cintaan, mikir gas entek, beras entek, susu entek. Budrek.
Kira-kira iso apa ora? Hitung-hitung 1 sampai 10. Menyek wong pakar matematika. Orang ngenyek aku. Sopo ngerti kepleset. Aku lo rumus 6 kali 9 ki pinter. Aja mbok anggap wae aku ki. Tapi kata-katanya dirubah. Maksudnya? Misale 1 iki dadi sate, 2 dadi duwe. Oh, berarti kata-katane guri dikei ngono ya? Iya, kira-kira iso apa ora? Gampang. 1 sate, 2 duwe, 3 tige, 4 empek, 5. Apa mau? Ora patek krungu. Jajal balenono nah. Terus nak ayah modar terus mama jadi rondo gimana? Dadi rondo mbok yo ben. Nah, mama gak mau jadi rondo ya. Malah menak to ora enak sing ribet-ribeti kowe. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, nek ngentek-ngenteki, tapi aku mah cinta sak kresek karo sampean ya. Alah, gombalemu kiyo. Tenan. Ngono jare cinta, wong ngomong karo wong lanang ngene ra mbladok nguntal, nyekek. Wis to, aku ki pokoke I love you sak kebon tenan ya, tenan. Lah, mur Olympia I love you, Olympia I love you. Nyatane lho wong lanang ora mbok upen. Assalamualaikum. Love you sayangku, cintaku. Muah. Salam. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sik ini, Mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara ik. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, yo mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Iya Pak, kamu ku sesuk penake dimasakno mie ayam apa bakso? Mie ayam wae, Bu. Ojo mie ayam Pak, bakso wae. Soale nang ulang tahun Mbak Supindi ini wis dikekno mie ayam. Ya sakarepmu, Bu. Lah carane penake awan apa sore Pak? Apa awan wae, Bu? Ojo awan Pak, sore wae. Nek awan wong jitu kerja. Takok, barang. Lah aku wis mak tukokno kado apa Pak? Batinku yo tak tukokno bareng blonjongko, Bu. Kowe njaluk apa? Soalnya aku lali ya nek sesuk kowe ulang tahun. Lali. Ulang tahun bojone iki lali. Janjane sampean seneng tenan di bojo aku apa ora re, Pak? Nek senenge pakai bojo, Bu. Alah, gedabus. Tak delok saka KTP-mu ku lho, wis meragukan. Lah KTP ku kene ya. Kak Nur, PT kon aku. Kak Nur. Balah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Anggo sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Iki nek babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbek Innovi iki padha penake ya. Makane kuwi mak, aku ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kok ora bakal. Alah gur tekoke lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng kok. Lah penasaran kok. Mangkane sentolopmu pasang moto. Piye lah masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Tetake takon.
Tarah yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tarah yo lugu. Sok polos. Lah yo. Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, kliwon legi paing. Lah legi iki apa? Lah legi. Legi iki wonge cerdas tenan. Wedan. Cerdas Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, nyamil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tau lemes. Oh, ora tau leren. Nyambut gawe terus. Wah, iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage no sampean ngantukan. Terus pon niki wonge koproh. Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga ki termasuk kelahiran pon lho. Pon iki. Kok iso pon? Sampean maju. Nggih. Yang niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 wae kula niki. Nggih. Anu badhe wonten perlu sekedhik. Nyuwun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih, Ditakrit nek sampean. Kok Ditakrit terus pundi sih? Lasiana. Oh, nggih. Lah nek sampean mriki nggih Dik Dola, perkara niku. Aku wong sanes. Sampeyan niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, semerap. Lho krungu napa mboten? Oh, kepiro mboten tuplek lho kok. Sana iki merembek nang iki. Yo pare kene. Aku ora jenenge Lasiana tak kliro-kliro ngono lho. Aduh, ya. Kenapa mancane jenenge kok? Lagi sampean niki perlu napa sih, Dik Las? Kula mriki niki badhe nyuntuk. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean kepesen apa? Kopi susu. Dikalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Kugekno jangan kunci. Sambel bobor, ngerti asal bobor? Ero aku sambel bobor iku lho apa wingi wis tak pecengno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceplok gak ngono carane. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono gak jijik aku teko jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceploten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono ta, ya meneh sih tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka geger yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Terus aku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Oh ya aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih sama Ayu toh? Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajan apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek gak nyakot. Lah kok iya toh? Ndak kur jajal dikira moh ya. Tak tompain yang dua. Terserah arep kok samping arep kok ngisor. Tak go jalan-jalanan. Nek gak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? Pi. Pi,
Nek lu nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nak nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya ya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok gitu. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya ya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anake ganden no. Lah kok agite kok mbok lak kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Omong kon. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Bangetan. Kebangetan piye, Mak? Arep badhek bakso beranak kok ndadak bapake sapa? Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep mbok jatah PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok meti ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhek bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya, no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampeyan terus salat umpamane ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampu iki kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih, ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong salat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golek tuh bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kono tak jijik aku iki. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane. Ngono Ngerti ya? ta, ya meneh sih tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Nah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cek, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kono cowek, iya. Iya no. Terus kon buka keker yuyu kon kayak sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku karenan sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon iki. Oh, arek kok. Tambah tuwek model-model meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak angetmu, segone gak angetmu. Masa sih aku ki sore yo masak terus e, Pak. Lah ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan yo ngono par empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya K. Katak. Katak benar. Kapal. Kapal benar. Kontol. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah ya kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok.
Anja. Ini parah nih. Mas, Apa, Dik? manuk kalian joki, boten sah dikurungi terus. Iya, karepnya. Dicolne bin bebas. Ucul tenan dikalah kucing. Ini gimana? Ngesakne ngono lho, ungkep manuk jenengan kurungi terus. Ambekane para ya sesek ngeten niku. Lu manuk ini kadung muncul mau mulai. Aku lek ucul gimana nopo? Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Boten kan. Kebangetan piye, Mak? Arep badhek bakso beranak kok ndadak takut bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ki arep mbok jatah PKH ngono ta piye, Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok meti ambek wong-wongan ini iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Kowe arep badhek bakso beranak kok sedadak takut bapake sapa Gusti. Anja. Manur, kawin lari iku gawe jas apa gawe training yo? Woi, Mak, kok malah ngelamun iku lho? Jelas nek kawan lari kuwi nganggo sikil lho, guys. Temen apa ora? Ora enek nek kawan lari nganggo jas apa maneh training, sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora duwe sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng to kawin karo lari-lari ngene iki ya kecer kabeh. Lah, apane sing cecer kabeh ku, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah ae ngono lho. Ning kamar penak, nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh, malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Mbak, sampean ini wayu, tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuweknya apa aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ya menggeh-menggeh kuwi. Sugih, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya ning ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan. Oh, iki kok. Suwis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki enek efek sampinge. Lha ki jamumu ya enek efek sampinge? Ya enek no. Apa? Digething tangga. Mas, Apa, Dek? seumpama kula dados bojone jenengan. Iya, Dek. Jenengan boten isin to? Yo ora to, Dek, mosok isin, Dek. Lah wong kula tukang ngarit. Ngaretne apa, Dek? Ngarit sapi, ngarit wedhus. Oh alah, yo ora isin ora aku, Dek. Nek boten isin, Sherlock tak parani. Iya, Dek, engko tak Sherlock, Dek, ya, Dek ya. Itu wedhusku ku lho, aku malah ora sempet ngaretne. Engko sekalian anu gawane suket ya, Dek ya. Anja. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya, Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni kok malah kayak jangkrik upo ngono, cak cek.
gak ya? Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune kok robot iki. Kok enek ae idemu takok lho. Tara yo ora roh ya sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anjay.